tapi kok luar biasa kok saged mriki. Alhamdulillah Gus, sampun dipun panggil Gusti Allah sawing sepindah datang Mekah Madinah. Keadaan ngeten Inggih, mugi-mugi Abai Gus Idam dipun pundhut kalih saged husnul khotimah. Kula asal barokahipun lan sedaya keluarganipun. amin. Wa ma bikum min nikmatin faminallah. Adapun semua nikmat yang ada di dalam hidupmu, entah itu sehat, rezeki, keluarga, anak, istri, itu semua datangnya dari Allah Subhanahu wa taala, termasuk jabatan. Itu kula kei serban kula muga-muga sehat. Amin, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nggih Bu, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Bapake masukno kamera bapake, Mas. Nggih. Nggih. Bapak menika asmanipun Wiji Sasono. Pak Wiji. Nggih. Terus jenengan Lutfiatu Saadah. izin jenengan garwa. Nggih. Oh, Bu Lutfi kali Pak Wiji. Nggih. Pak Wiji gerah napa menika? Stroke. Pun pinten tahun? Pun wonten lekne 7 tahun. Masya Allah. Niku pripun? Sing ngapunten nggih, sing stroke pripun? Separo. Nggih. Oh, yuswa pinten? 61. Masya Allah. Saumuran abah kula riyen, abah kula 62 dulu. Stroke ngian. Nggih. Ya Allah. Lah Pak Wiji pun ngapunten tangan asta kalih suku. Nggih. Oh, tapi kok luar biasa kok saged mriki. Alhamdulillah Gus, sampun dipun panggil Gusti Allah sawing sepindah datang Mekah Madinah. Keadaan ngeten Inggih. Kalau wingi tahun 2024. keadaan stroke. Inggih. Masya Allah. Kula nyuwun pangestune mugi-mugi saged njaga kemaburanipun. Amin. Jenengan izin ngerawat Pak Wiji kali sinten? Kalih putra. Putra? Estri nggih. Pinten putra? Putrane 3, ingkang setunggal sampun simah, ingkang setunggal nyambut damel, ingkang setunggal badhe nyambut damel kalih mbake mboten nangsal kabulih ngopeni wonten griya. Oh, niki pertama kali Pak Wiji tindak mriki. Kaping kalih. Niku kok dioyo bidal malih napa? Ngersakne ngoten ta? Nggih, mboten kenging dipun penggak, Gus. Kalau wau kula bidal antawis jam 09.00, tapi wonten putra rayi ingkang sakit, wonten rumah sakit nenggo rumiyin, badhe asar baru tindak ngriki. Kontrole seminggu ping pinten ngoten niku, Bu? Niki pun mboten wonten purun kontrol, namung nyuwun obat rutin mawon. Nganu datang ke rumah obatnya. Mboten mundhet dateng apotik. Oh, ingkang nurut Pak Wiji nggih. Nggih. Ya ingkang nurut kae pagi dede berjemur. Nggih. Yes, mugi-mugi sehat panjang umur. Amin. Pokoknya ngopeni tiang stroke niku nomor 1 sing kudu sabar sing ngopeni. Amin. Pangestune Gitu? mugi kula diparingi Terus, sabar, mugi-mugi sabar, ikhlas. asal ridhone Gusti Allah. Tapi istimewa loh Pak Wiji 64 terus dilawan kondisinya yang sakit ini masih berusaha sehat. Niki wau ngeten iki dugi mriki jam pinten, Bu? Bakdo asar. Oh. Pak Wiji benjing mboten usah dioyo tindak mriki. Mesakne kesehatane jenengan kula. Ningali YouTube mawon. Nyuwune ngaten, Gus. Kalau niki kula penggak soalnya kan rayi niku putrane kesiram toyo wonten rumah sakit kalau wau niku operasi kula tunda benjing Jumat pun mboten purun. Ya Allah. Lha menawi sampun purune ngaten mboten purun dipun penggak punan. Leres, memang ngoten niku kondisi stroke. Ya Allah, artinya di sini itu mulai yang ya latar belakangnya sembarang kalir teng mriki niku. Mulai sing sehat sampai Masya Allah enek sing gerah ngeten niki. Mulai yang sempurna sampai ada adik-adik kita yang luar biasa disabilitas. ST wis wong reno-reno, Masya Allah luar biasa. Rumah yang istimewa Sabilul Tobah ini, ya Allah. Mungkin jenengan enggak sehat Pak Wiji.
Amin, amin, amin ya Allah. Ngeten iki lingguh teng mriki jam pinten wau? Badhe Isa. Beh. Nek undur riyen mengke mboten napa lho, Bu. Mboten Gus. Alhamdulillah Gus menawi lenggah mawon. Alhamdulillah kiat. Ya Allah. Jenengan dadi nyeko napa ngoten? Mboten saged siram piyambak. Menawi siram piyambak saged napa kegiatan ingkang pribadi saged namung ingkang sarungan mboten saged. Wah, sabar jenengan istimewa. Apa kula riyen 2 tahun. Stroke. Dian 2 tahun. Luar biasa tapi menarik. Mugi-mugi Abai Gus Idam dipun pundhut kala saged husnul khotimah. Kula asal barokahipun lan sedaya keluarganipun. Amin. Kula saged momong kaliyan sabar ikhlas. Nggih. Amin. Kula nyuwun ngapunten lho, Bu, nek kathah lepate. Tapi nek saran kula semisal yang besok-besok lihat streaming mawon pripun Pak Wiji? Purun. Enggak usah berangkat. Mboten purun nyuwune dugi piyambak ngaten. Nek jenengan purun tak kei serban kula bengi iki. Purun ya Pak ya. Enggak usah berangkat tapi Sampeyan rumane ndek omah ae streaming enggak usah melok rene. Gelem ya? eman-eman kesehatannya. Nggih. Niki itu kula kei serban kula muga-muga sehat. Amin, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Niki ada sedekah dari Pak Unggul PLN sama Pak Ali Paving. Amin, amin. Mugi-mugi Sama sarung. sedekahipun dipun terami dening Gusti Allah. Nggih. Lan saged barokah sedaya keluarganipun Nggih. lan mugi-mugi paringi kesabaran lan saged dipun terami dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kali niki dari Mbak Pesek Hongkong sedaya. Amin, amin. Kula mboten napa nggih, ngapunten nggih, mboten kok menolak kehadiran Pak Wiji mboten. Saking tresno kula kali Pak Wiji lebih baik di rumah. Amin. Nanti pagi berjemur, lihat live di rumah. Saya doa ikut ngamini, nggih. Amin, amin. Nanti biar dicarikan YouTube atau apa, nggih. Nggih, nggih. Kula mesakne kesehatan jenengan. Nggih, nggih, Nggih. nggih. Lebih baik di rumah mawon. Niku serban kula mungkin nek kangen, Amin, niku kula amin. tumbase teng Mekah. Amin, Asli. amin. Nggih, nggih. Saking Mekah. Kula yo demen nyaman nggih serban niku. Lah Amin, niki amin, amin. mungkin nek kangen yang damel. Amin. Serbane didamel serbane, yang damel nih. Pak Wiji. Ya Allah. Ae dhewe sing sehat-sehat ini syukur mlakno rasakaken pola. Top. Teng griya mawon nggih. Benjing teng griya mawon pun to. Gus Idam malah kapan-kapan jangan donga muga-muga ditakdir kapan-kapan iso ngendangi ngono. Amin, amin. Mugi Gusti Pokoknya Allah dipun. tiang niku kalih kula pokoknya tidak memaksakan diri mbuh urusan jadwal mbuh urusan apa dilalah engko nek dalane malah cethuk kaya tangga kula sing sajian punten gerah niku kula ya ora nyangka iso nyambangi ngono ya ora nyangka wis ya takdiri Gusti Allah. Amin. Ya Allah nyen sing sabar saestu. Amin. Sabar Bu nyen. Amin, nggih, nggih. Top jenengan Amin. istri yang solihah jenengan. Amin. Wong wedok golek surga niku penak manut wong lanang. Amin. Mugi kalih Gusti Allah dipun berkahi istimewa. sedaya. Nggih, kula ngapunten ingkang kathah nggih. Sami-sami kula nggih semanten ugi menawi wonten kirang lepatipun kula nyuwun ngapunten. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, alhamdulillah. Makanya kita semua panjenengan sedaya niki mbuh sing cik nom, mbuh sing cik nakal, cik nopo, kamu memiliki nikmat kesehatan dan nikmat itu bukan karena kehebatan kamu semua. Wa ma bikum min nikmatin faminallah. Adapun semua nikmat yang ada di dalam hidupmu, entah itu sehat, rezeki, keluarga, anak, istri, itu semua datangnya dari Allah Subhanahu wa taala, termasuk jabatan. Dan sesuatu yang datangnya dari Allah ini harus kita gunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kullu nikmatin la tuqribu minallahi azza wa jalla fahiya baliyatun. Setiap nikmat yang tidak digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala bahaya. Fahiya baliyatun, nikmat itu bisa menjadi
musibah, menjadi masalah. Lah makane sing sehat-sehat niki ojo sampai kalah kalih beliau memiliki nikmat. Pak Wiji niki duwe nikmat jek dikei kesehatan separuh iso gerak tinggi ngaji lho. Lah dhewe sing sehat kabeh ngene kadang malah salat gak patek, poso gak patek. Lah niki kudu isin karo Pak Wiji ya dhewe, masyaallah istimewa. Kalih Bu sinten wau? Bu Lutfi. Nggih, mugi-mugi istimewa, sabar jenengan. Tinggi bekti karo bojone. Lah iki sing wong wedok-wedok ya ngono, bojomu jek sehat ya aja galak-galak nemen. Loh, juga galak-galak nemen wis alhamdulillah. Delok lho Bu Wiji. Nyarungi, nggih to? Lah bojomu iso sarungan dhewe malah panggah kok seneni. Kok nesoni. Sehat kuwi larang. A'la darajatir rizki. As-sihah liman ittaqa khairun minal ghina. Kesehatan bagi orang yang bertakwa itu lebih berharga, lebih mahal daripada kekayaan. Sehat larang, Pak. Muga-muga kabeh jamaah Sabil Utubah sehat panjang umur. Jogo keluargane, jogo wong tuane, jogo ibuke, jogo ayahe. Masyaallah. Pak Wiji sehat panjang umur, Pak Wiji.